Wong anu terus lenggeran ya lagune sing jalungan. Ya apa karepe Lagune nyong. regane apa kula? Kok kan mbok nyong ora teyeng. Sing jenenge bubos kuwi apa-apa kudu bisa. Ya. Bisa madai berkat barang. Oh, ja. Oh, oke lagu anyar ya. Ya ya ya. Iki latihan iki sih. Kena kersane manjate dhuwur banget tenan karo mau. Iya bener. Najan aku bocah gunung. Gunung Kali Putih. Apa pancen dadi lakon Ojo nganti gawe-gawe gelo mongeti tinebeno lir obeto alaya mas ya Lenjeng mbok meteng to li kowe. Jere, lah mau nyong si perawan ya ora mungkin meteng lah. Oh iya iya kelalen. Ya iya, nyong kan batire gemak, Oh. batir sekolah. Anu Kelas- bagian nang buri. Aku pada bak kelas 2 kok. Dua apa? 2 lolo. Apa kowe ra kelingan dolani ngomaku ning latar pada lelungguhan jejogedan karo aku.
Apa kowe ra kelingan dolane omahku aning latar pada lelungguhan jejogedan karo aku. Bocah gunung sampun kapiyarsa Mas Joko, monggo. Bocah gunung apa? Yang ngerti bikin lagu. Bisa.